Devin Nisa, Ratu kimplah-kimplahnya Indonesia. sobek langsung cur. Kimplah-kimplah Oleh Mas Agung, urip kok kaya ngene. Sawangen aku, Mas. Gede. Aku sing mau SMA. Malah dadi guru kaya ngene. Ya ampun, Pak. Ya ampun. Dilakoni bareng ya Mas Agung. Sane Mas Agung. Gitu wi. Padha kurune kok. Eman-eman. Yo. Empat siap ya Mas. Kok kaya ngene apa sanggane? Yen lagi dadi wong ora duwe. Tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro. Ayo masih tansah nelongso rasane ngatiku. Yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku. Rino kelawan wangi aku tansah memuji marang kersane Gusti. Muga kang kuwasa enggal maringi marga lan aku bisa urip. Diomongi ya. Indonesia sendiri. Ratu kimplah-kimplah. Sobek langsung cur. Apa? Devin Nisa. Ratu kimplah-kimplahnya Indonesia. Akang koplah. Kok kaya ngene apa sanggane? Yen lagi dadi wong ora duwe. Tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro. Tansah nelongso rasane hatiku. Yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku. Rino kelawan wangi aku tansah memuji marang kersane Gusti. Muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Kowe lan aku bisa Apa Dek? urip mulya. Devin Nisa. Ratu kimplah-kimplahnya Indonesia. Cur Mek